sandang lan pangan. Yuk merapat yuk aula muda semuanya. Karena guyub rukun. Tukang tambal ban rezekine untung-untungan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Meski rezeki teko emak jedor ana ben becak isih esuk rezekine tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk. Mas Dodo. Dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Bapak siapa namanya? Aku iki tukang tambal ban uripe nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan. Ben becak wah iki mesti rezeki teko macedor apa camane isih esuk rezekine tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk oe tambah numpuk. Sudah, Mas. Mas Yabi.